kersane iki padha jujur regan ora bakal larang ya, Nduk. Iya. Monggo. Sus, iki engko diteruske, iki mang diteruske ning sakwise sing liwat iki, Sus. Apa kuwi? Iklan-iklan. Oh, iklan. Ana iklan. Iklane teng TV, Pak. Oh, kuwi ta. Lah niku melok bayari. Heeh. Lah terus awake dhewe kok nyapo ki wong suguhan ora enek. Mas Topan, Mas Lesus, niki rak ugi mengeti pergantian tahun. Lah nggih niku sing perlu. Nggih ta? Nggih. Niki siji Muharram ninggalake tahun 1422 nanggapi dateng pratanipun tahun ninggal 1423 Hijriah. Nah, dipidhep kalian prihatin. Prihatin. Mulane terus prihatin ya sapa apa ora enek, Sus, wong prihatin. Oh, iki jenenge kan malam tirakatan tahun baru ora perlu digawe hura-hura. Saka prakasaning Bapak Marioto karo Mas Toto, Pak Insinyur Toto. Wis ana wayangan penak. Sinengkuyung dening warga Gung Paguyuban Wonogiri. Monggo. Niki enten terus ya, Mas. Pripun? Bar niki mengki seri Baratayuda. Malah kula nggih mboten hafal. Nah, anu Mas Topan, Mas Lesus. Nggih pripun niki bujange? Paguyuban Wonogiri pancen sampun dipun adani ngwontenaken serial Baratayuda. Nah, menika seri yang pertama Kresnadutta. Nah, 6 bulan yang akan datang menika mangke lanjutanipun cariyos menika. Nggih menika Bisma gugur. Insyaallah yen Gusti ngeparengake wilujeng sedayanipun ingkang asta cempurit kadangku taruna Dimas Ki Mantep Sudarsana Genti. Oh, secara bergilir gitu. Bergilir. Terus sakwise Mas Mantep 6 bulan yang akan datang Genti adikku Ki Purba Asmara. Jadi setiap per 6 bulan. Per 6 bulan. Jadi anu kesuwen nggih Mas Kirun. Oh, kesuwen nangki yang 3 bulan mbok diselani ketoprak. Ketoprake iki Pak Herman. Pak Herman. Engko sing 6 bulan pisan iki wayang kulit, terus sing 6 bulan 3 bulan iki ketoprak. Iku Mas matine Bisma dalange Pak Mantep kok matine mbokmu aku ndalang. Wah, ngawur kowe iki. Patine Mbak Iluso ya patine mbokmu ayo padha. Ora termasuk mbokku dhewe ya. Tunggal adah kok. Monggo pun telasaken. Oke, kalanjutaken. Monggo. Kalanjutaken semonggo. Mas Lesus, Mas Topan, Mas Marioto, kripik gedang, kripik tilus di Dangwaton Rata, nggih. Nggih. Lelagon-lelagon mangke dipun aturaken panggenan goro-goro sing ngumber jagate. Nggih. Iki jek untuk lagu ya, Nduk. Ayo tak derekke, Yung. Kuku sing tupa kumelun ngening kentiasa ngabeke kawengku sagung jajahan
nanging sanget angikipi sang reksikaneka putra kangan jog saking wiyadi tan sambar pamoring suksma sinukmaya winahya wing asepi sinimpen talang ing kabu Good. Redo mawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit kong maguru kong satetet kaya butula war panjriting turangga esti nyuwang duwaja kang kekitir menika Kakang Mas Seta ing ngamiya saking Stinggil nuwun Kakang Mas Dayadari paduka pun utara Cemadong dawuh menggah menapa ing dados wigatos ing pasiwakan Kakang Mas nadyan kula boten kang tunduk Kakang Mas Cemadong dawuh menggah menapa wigatos pasiwakan Kakang Mas kuwatur njara ingkang ngerahi kula pun werat sangka Kakang Mas nuningi kula pun nyebut padung dawuh Raden Seta ya dalah wah kula nuwun Gusti kula inggih nyadong dawuh lho kula aturi mbabari abdi paduka temenggungan kula pun Yudawala kula nok kula pun Yudapati Cemadong dawuh Raden
Iya. Kabeh para punggawa tumuli padha wigatekna. Ingsun bakal paring dawuh munggo apa kang dadi wigatining pasiwakan para kadang non wingi. Utamane Adimas Utrawatsangka marmane padha ingsun timbali marak ingkang wigati amung kejaba diweji menggalih marang lekasing para Kurawa. Ana titik dheweke ora netepi marang apa kang dadi surasaning perjanjian duk nalika sukan dadu. Ing mangka putuku Pandhawa bisa nindakake marang surasaning perjanjian. Katitik wis dilakoni paukumane ana ing alas Kamiyaka lawase 12 taun. Namung laku setahun mangka wis pundhat. Kudune genti Kurawa sing mujudake ngrek kesaguane. Yaiku mbalekake praja Ngendraprasta lan separoning praja Ngastina marang Pandhawa. Nanging nyatane nganti ana duta rambah kaping pindho saka Pandhawa. Yaiku Dewi Kunti lawan Narendra Pancala Prabu Drupada prapting praja Ngastina. Ingkang wigati ngelingake marang Kurupati ewadine gagal wigar tanpa karya. Kepara Prabu Drupada disiwiyah-wiyah kelawan Kurawa. Nganti kondur saka Ngastina rumangsa keling seman. Wondene waing parapatan iki mau putu Prabu Kresna ngaturi pamrayoga. Para Narendra kang padha tresna marang Pandhawa ora kepareng tata-tata ngelar baris dhisik nanging diprayogakake Pandhawa supaya ngentunake data maneh kang wekasan ingkang saperlu nanting kepiye kareping Prabu Duryudana. Yen dheweke ngulungake bali praja Ngendraprasta mau ya bakal wujud kerukunaning Kurawa lan Pandhawa. Ning yen to pancen dheweke kukuh nyukengi panguwasa Ngendraprasta ya ing kono tan kena ora Pandhawa kudu gempur watu karang kang dideki dening Kurawa mau Yai. Mekaten Kakang Mas, Yai para iya. Nuwun sewu Kakang Mas. Putu Prabu Kresna menika kula raos kados memanjang wekdal. Ing mangka sampun cetha bilih Kurawa menika nyidrani janji. Kenging menapa sajak dipun eman menawi cara kula nuli nggih Kakang Mas langkung prayogi menawi dipun gempur sakmenika kemawon Kakang Mas. Nuli nggih Kakang Mas. Kelurahan Kakang Mas Utara kula wau Kakang Mas kaslak mesakaken para Narendra ingkang sampun rados sawetawis dangu anggenipun sami tata-tata samapta. Bapak para Pandhawa Kakang Mas. Dimas Utrawatsangka nuwun kula. Salubune tiasingpun Kakang ora beda siadi. Ning tak pundhut para kadang den saranta sawetara. Lan aja padha kesupen menawa Kanjeng Rama mudhunipun Kakang sakadang iki amung dumunung sabiyantu marang wayahku Pandhawa. Mula tumanjane ya kudu cemadhong marang apa kang dadi karep para Pandhawa Yai. Oh, nuwun inggih Kakang Mas, nuwun inggih Kakang Mas. Ingkang mengkono, ayuh para kadang lan para wadya padha ingsun kanthi nguntapake tindaking Sang Duta Agung tepaking Japang Narangkah Yai. Nuwun sendika. Patih Nirpita, nuwun wonten dawuh Gusti. Para enggal undana para wadya kinen tata sawiku berdandan bedalan dina iki Patih. Nuwun sedika paring pamit Raden sing ati-ati. Enjing bidhal gumuruh saking Wirata Nagri. Kung ingkang Palakasma prabusananira lir surya wedalira saka ing jwalane diarsa madangi jagat duk mungup-mungup aning sapucak ing ukir merbabak bang sumirat kena sarating surya nampek mega lan gunung-gunung sigur bidhal para wadya titenana
Pamyung saning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru watata tancaru Tani ramet parana Waca miwang bendeng ungkung Risang patih nerbita kang minangka cucuk ing prawadya bala menika Koko Prabu ingkang sampun miyos saking Stinggil Wirata nuwun Koko Prabu daya dari paduka pun Setyaki cumadhong dawuh menggah menapa wigatos sing pasiwakan Koko Prabu Adimas Setyaki wonten dawuh wektu iki pun Kakang nampa pakurmatan kang tanpa pindhan saka para kadang Pandhawa. Awit pun Kakang piniji minangka dadi duta pamungkas Prating Praja Ngastina. Ingkang wigati kinen nanting mungguh kepiye karsaning Kyai Prabu Kurupati. Kepareng balikake praja Ngamarta marang Pandhawa apa ora? Ingkang mangkono Setyaki siadi nderek pun Kakang apa bali parang Dwarawati. Yen bali pun Kakang titip Raja Dwaraka reksanen ing reh Kararjane ya Di. Ewa driyen siadi bakal nderek abot sanggane lho Di. Yen perlu tatahe nyawa sabab iki bakal mlebu marang kandhang Srenggala Setyaki. Makaten. Iya. Wah, menawi ngaten kula nderek Koko Prabu. Lho. Kok malah melu? Apa siade ora miris bakal mlebu marang kandhang Aswajak iki nggih? Babar pisan mboten Koko Prabu. Lah kok ora? Inggih, sebabe apa? Awit ingkang kula dereki menika singa. Wiwit urmiyin mila ngantos ing sepiki mboten wonten Aswajak mimpang kaliyan singa. Kepara pun Srenggala wau malah dados mangsanipun singa Prabu. Lah yen singane mau lagi aras-arasen mangan. Kleresan sak celaking singa ngriku jebul wonten tuwa buru ingkang sampun dangu mboten pikantuk burun. Kedadak semerep wonten Srenggala ingkang mboten dipun tedha dening singa. Lah tukang bedak kala wau lajeng mejahi dhateng Srenggala wau Koko Prabu. Sapa sing dadi tuwa buru mau Setyaki? Sinten malih menawi mboten Setyaki piyambak Koko Prabu. Weh ladalah. Iya jagat Ibu Bathara. Semono manteping ati mulihmu bakal nderek pun Kakang nganti siadi ora wedi ndak gegiri kaya cah cilik nganggo wedi barang.
Ya. Si Adi tak keparake nderek. Wah, sembah nuwun Kang Prabu. Dina iki para Setyaki ingsun piji ngusiri kreta Kyai Jaladara ingkang bakal tak titi. Piye? Saguh apa ora kowe dadi kusiripun Kakang? Lho nggih Sendika. Saguh, sagah. Kowe ngerti kewajibane kusir? Ngertos. Apa wae wonten tigang perkawis kewajibane kusir. Iya apa wae? Nyacah rendeng, ngudak dedak, ngombor jaran. Kuwi bener mungguing kusir kang upaya boga utawa ngusiri andong memotan kae Setyaki. Lah lajeng ingkang pun kersane Prabu kados pundi? Kula nyuwun dawuh. Pancen kewajibaning kusir kuwi ana 3 perkara. Sepisan nglakokake lakuning kreta tumeka marang papan kang wis tinemtokake. Iya. Kaping pindho rumeksa rajane ingkang nitih. Ingkang kaping telune ngulatno lan ngrungokno monggo apa to kang dadi kareping ingkang numpak mau Setyaki. Sauger karepan mau ora menceng saugarsi bener lan murwat. Si kusir wajib budidaya minangkani paminta mau Setyaki. Lho nggih, Sendika Kang Prabu. Kejaba saka kuwi Setyaki sumurupa. Ing tata gelar sira mung sak ngusiri kreta. Ning sejatine luwih saka kuwi Setyaki. Yaiku kowe lagi netepi kewajiban luhur ngusiri marang lakon Setyaki. Wah, teko malah hawrat sanget sanggenipun Kakang Prabu. Abot sing kaya ngapa gandeng sira mau wis saguh. Satriya kang utama kudu mujuti ingkang dadi kesaguhane mau. Aja nganti ana satriya kang endha ing kesaguhan. Mengko mundhak netelake marang kaprawiran nyudake marang kapercayan para kawula Setyaki. Oh inggih Sendika. Lajeng menapa titihanipun menawi kula menika mangke ngusiri lampahan Kang Prabu. Para dadi wis padakno Setyaki, wis padakno lakuning jaran Baka siji kuwi kena kanggo titikan. Menawa playuning jaran sing banter kang ulese putih, ateges lakuning pun Kakang ngantuk gawe. Yaiku bisa ngripih marang Kyai Prabu Kurupati, larega Yayi Duryudana kepareng ngulungke bali Praja Ngamarta lan sekalian Praja Ngastina marang Pandhawa. Temah ing kono mahanane urukuning Pandhawawan Kurawa Setyaki. Lho niki. Lah menawa playuning jaran mau banter kang ulese kuning, ateges swasana mau ngambang durung ana kerampungan kang dumathok. Lho niki. Menawa playuning jaran mau sing banter kang ulese ireng, iku pertanda menawa kahanan mau menep tegese padha trimane. Lho niki. Nanging Setyaki nanging pomo den wis padakno yen to playuning jaran kang banter mau kang ulesi abang ya ing kono Setyaki tumuli bakal timbul perang gedhe darah Barata kang sinebut Bratayuda binangun Setyaki. Kakiatri sang kabirangu rinangkul kinempit gampit dosa ngertnaning bawana nggih Kang Prabu kula mboten badhe suwala jare kula pitados nadyan awar kados menapa sauger tasih celak kalian paduka kacihna kula tasih binayungan dening Gusti kang murbeng gesang labet kula tansah sumandhing kalian juru nedhakaken ing lampahing karahayun iki mriku Kakang Prabing Durwati. Ngono lho nggih. Iya. Yen wis mantep rasane atimu, ayo mriki budal Setyaki. Monggo kula dherekaken Kang Prabu. Nyuwat langening kalangyan. Oh